Mas. Oh, piye? ngawur iki, nyewantai ndas iki mumet pol iki lho. Enek apa mumet? Domoe sandang aku karo bojoku mau masak iki piye iki? Wes ora usah bingung iki lho 3.200.000. Apa kuwi? Iki lemari 3 pintu, ya toh? Heeh. Nah, iki sing pertama iki Bahane apa iki? oh iki balik jelas kan jati to, Mas. Jati asli apa ora? Jati tos tok tok tok. Oh iya. Oh. Heeh. Nih, mlebu kene sik. Ya. Nah, iki nek kocone. Oh, Set. iya. Iki wis kena nggo adak lambi iki, Mas. Oh, jan istimewa iki. Istimewa pol. Heeh. Wis kena lorokane. Iki lajene iki. Laci. Heeh. Iki segel. Heeh. Heeh. Iki. Oh iya Tuh, iki. Mas. Iki jati tok tok tok, Mas. Oh, jan istimewa Oh, iki. jati pol. Heeh. Lah bayar loro tak ndi? Nah, iki sing kedua, Apa iki? iki jenenge meja rias. Oh, nggih macak kuwi. Nggo maca wis enek kocone, karek ngene seret lho. Wah, Mening. bojone ndak glowing lho iki. Udah glowing. Oh iya. Lah kuwi omongnya meja rias. Lah Iya. mosok aku mbok bojoku kok kon dodok lu sama mbek macak. Ya jelas enek kursine to, Mas. Loh. Lho, kursine nang ndi iki? Oh, kursine nang kene, Cek. Oh, iki to. Walah. Iki jelas ngene to, Mas. Heeh. Iki to, lho. Set. Lho, ngene lho, Mas. Jan istimewa nek iki. Istimewa. Heeh. Jan jos. Iki regane pira? Iki regane 3.200.000. Oleh loro kuwi. Iya. Wah, iki bakal apa sedekah jane iki? Wis kene iki cah sedakoan lho, Trai. Berarti sing penting barokah ya. Ya, Pol. Heeh. Nek barang loro iki lho, Mas. Apa ngetren nggone ponakku nek situ Bondo iki ongkire pira? Iki ongkire gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Mas. Wah, ngono? Iya. Lho. Lah bayare piye? Bayare COD. COD kuwi piye? COD iki barang iki loro to, teko omahmu lagi dibayar. Oh, jan amanah berarti ya? Amanah Pol, pokoknya nek rong teko aja dibayar. Oh, ya jan pol ki. Lah nek kanca-kanca pengen tuku no cara pesene terus piye? Nek pengen tuku, pengen pesan, komentar sik. Oh, komentar sik. Oke. Jalure WA engko. Oke, siap. Heeh. Pira, Mas? 3.200.000. Oh iya, iki lho paket dua barang nggih. 3 juta dolar ada meja rias 1 nggih sama 3 pintu tarik 1. Bahan full kayu jati lur. Nah, jos ini.